Sekali lagi nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk adikarya yang tercinta. Iya. Makan pepaya enak rasanya. Dengan HUT Adikarya semoga jaya selamanya. Makan pepaya di Boyolali. Adikarya hadir untuk kesejahteraan negeri. Makan pepaya di pinggir jalan. Semoga adikarya tiap tahun tetap nanggap wayang. Masang beton neng kutha Ngawi. Semoga semua penonton sehat dan banyak rezeki. Dina Setu tuku areng. Terus sinden pitu meteng bareng. Ora tak amini lek kuwi ora. Lek nganti aku ngamini kancaku nyambut gawe sapa? Kapan? Lho, tanggal 3 isih sukses aku. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nduk, sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Dalam rangka ya kuwi tasakuran hari ulang tahun Dirgahayu PT Adikarya yang ke-64. 64. Angkane 6 karo 4. Yen dijumlah ana 10 ki angkane 1 karo 0 1 karo 0 sing tegese 1 kang KSD ya kuwi membangun negeri menyejahterakan masyarakat 0 tegese ora ana tanpa pamrih apa-apa namun dipersembahkan untuk bumi pertiwi Indonesia yang tercinta. Iya ngono ya Mak. Ngono kuwi. Dengan tema ya kuwi membangun kebahagiaan dan pertumbuhan berkelanjutan. Ngono. Mongko sejatine ripalungguhan iki para-para pepundhenmu kepareng rawuh. Iya apa? Yen ora kleru sing wis jagongan karo awake dhewe nalika gala dinner sore mau. Ya kuwi Bapak Suko Widagdo. Panjenengan iki kagungan gamelan wayang pusaka sing eloke luar biasa. Iya. Selaku Direktur Operasi 1 ugi mboten katalumpen Bapak Punjung Setia Brata selaku Direktur Operasi 2. Nah, mboten katalumpen uga dipangestoni karo panjenengane Bapak Maijen Purnawirawan Dodi Usada Harga selaku Komisaris Utama. Oh iya sing kepareng-paring tondo kawiwitan wayang tokoh wayang sore mau. Lan ugi mboten katalumpen ngaturaken panuwun dumateng para panitia hari ulang tahun Adikarya yang ke-64 sangat luar biasa. Iya. Ing antarane sapa wae. Selaku ketua umum ya kuwi dudu sapa-sapa ya bapakmu dhewe kok nduk. Nenggih pepundhen kula Bapak Susetyo Rohadi. Oh Pak Rohadi. Akrabe Pak Suset ngono ora kok Pak Rohadi. Iya. Panjenengane sing pancen memperjuangkan menisa wayangan. Betul. Panjenengane mbiyen wis dawuh karo awake dhewe Mas Dalang mangke menawi wonten wekdal ingkang sae niku kula badhe wayangan melih kalih panjenengan kuwi dawuhe Pak Suset. Iya. Tak anteni pirang-pirang taun sida apa ora sida ora. Gandeng panjenengan niki sosok pemimpin yang berwatak bawa leksana orang klincati pangandika sing wis kawedhar. Janji nyatane bengi iki dadi bukti sing tegese Pak Susetyo ki patut minangka contoh. Dadi pimpinan sing apik ya ngono kuwi. Yen janji ya ditepati, aja kakean paring dawuh, kakean pidato. Mari kita lestarikan budaya wayang yang adiluhung ning ora tau nanggap. Mrongos senimane. Kaya Pak Susetyo ki luar biasa, dasare ya disengkuyung karo Bapak Sudiatmika, Pak Oka Chandra panjenengane sing wis rawuh ana ing Gubuk Kunjanten Karanganyar. Iya, sing wis koordinasi.
Bapak Ismail Hidayat dan seluruh teman-teman proyek Tol Solo kayata Mas Estu, Mas Hasto dan lain sebagainya mboten kata lumpet dumateng pemerintah ing Kabupaten Boyolali lan ugi wonten ing Klaten ingkang kepareng rawuh ngestreni kula ngaturaken panuwun lan sing ndadekake bombong marem tentrem seneng atiku aku ora nyangka lho Nduk wayangan oneng ya kuwi exit tol Banyudana mongko ngendi-ngendi adoh sore mau wis dadi udan ya engko jek sing mirsani iki sapa ning nyatane bengi iki tumplek-blek ewon piyayi sing kepareng rawuh anggene rawuh para penonton sakmenehake ora perkara kok dalange iki apik dalange iki becik sindene iki ayu bintang tamune viral ki ora namun ini adalah wujud ya kuwi kepedulian para warga masyarakat Boyolali Banyudana terhadap kelestarian budaya wayang di Indonesia. Iya ngono ya Mak. Ngono kuwi. Lah ora perlu awake dhewe matur sing akeh. Magepokan karo visi lan misi uga nilai perusahaan ya kuwi akhlak ya amanah kompeten, harmonis, loyal, adaptif, karo kolaboratif, ora perlu diaturake kanggo srana kaya rembukan ngene iki ning direngga karo endahe tembang. Ana tembange, ana nalika awan mau aku sempat ngorek-orek tembange iki pangkur, ya kuwi pangkur Adi Karya. Ya, pas ya Mak, pas. Sing ulang tahun Adi Karya dalange Cahya Kuntadi. Ah iya, di mana-mana. Ngono kuwi. Sing nembangake pangkur Adi Karya sapa? Tak nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu. Pangkur maca pat, laras pelok patet 6, mengko ndangdute digarap bareng-bareng karo kanca-kanca paguyuban Madangkara. Ya. Men Bukesi jumeneng luwih dhisik. Duduk. Neneng. Sik to Mak mongko Bukesi iki wis kondang dadi sinden dadi guru tembang ana ing isi Surakarta. Lah kok iki nembang kok karo jumeneng. Men kabeh lega penggalihi yen jaman saiki sinden ki ora ngadeg ngono kuwi marai kuciwane para penonton. Leres nggih Pak? Nggih ngoten niku gawe lega ya angele sepira to Nduk? Iya, mula men jumeneng ora dadi apa. Dan survei membuktikan nadyanto akeh piyayi putri ning luwih akeh piyayi kakung sing mirsani wayang bengi iki. Piyayi kakung wong lanang mbuh jujur gelem ngakoni utawa ora bakal bosen, ora bakal jeleh nyawang telung perkara. Apa? Wong lanang ora bakal bosen nyawang siji tanduran sing ijo royo-royo, wong lanang ora jeleh merga ning mripat adem. Angka loro nyawang banyu bening sing mudhun saka tebing kuwi ning mripat ya kepenak. Angka telu mbuh tuwek mbuh enom mbuh wong Boyolali apa Klaten apa Solo pisan ora bakal jeleh ora bakal bosen nyawang wong wedok ayu tenan wong lanang nyawang wong wedok ayu nek nganti ora tertarik kuwi wajib dipresakne lho betul kuwi sing do ngaku dhewe kuwi lho ayo monggo Bu Kesi. Ya, coba. Sampun Pak Dalang. Sampun. Nggih, saderengipun nggih salam sungkem kula dumateng bapa kula saking Nganjuk Bapak Dodi Wijanarka. Oh nggih. Lan sedaya bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang dados pimpinan wonten PT Adi Karya menika. Salam hormat kula, salam sungkem kula Bapak, Ibu. Lan ugi sedaya kemawon warga masyarakat ing Banyudana Boyolali mriki, mbuh sing enom, mbuh sing tuwek, sing cilik sedaya mawon nggih sugeng dalu.
Sehat sedaya nggih Pak, Bu? Alhamdulillah. Mresani wayang dalang Pak Cahya Kuntadi sing bagus dhewe, sapa ngerti bejane awak mulih nggawa sepeda motor. Alhamdulillah. Nggih, ditenggorien ngantos mengke tancep kayon. Sakniki kula nun napa? Pangkuripun. Nggih, sakniki kula tak nembang pangkur. Pangkur kado untuk ulang tahun Adikarya yang ke-64. Ya. Monggo Bu. Membangun nusa dan bangsa, korporasi inovatif kreatif berbudaya serta berbudaya serta unggul, amanah terpercaya, sejahtera masyarakat damai makmur, berkah untuk Adikarya, prestasi membangun negeri. prestasi membangun negeri. Sekali lagi tepuk tangan untuk Adikarya. Klungsu-klungsu nderek udu gandeng awake dhewe seniman anggene ngaturake pakurmatan marang keluarga besar PT Adikarya ya lumantar tembang iki ya Nduk. Iya, muga-muga bisa dadi renaning penggalih para pepunden ingkang lenggah ning Adikarya lan semua wujude proyek tanggung jawab yang telah dilimpahkan kepada Adikarya bisa mawujud ora ana alangan sawiji apa berkah tumrape kabeh wae ya Mak. Pancen bener kaya mengkono. Wong nyatane karyane Adikarya kuwi wis luar biasa, ora mung ana ing dalam negeri, yen perlu nganti tekan luar negeri, yen dalam negeri wis cetha kaya ta monumen nasional Monas kae ya karyane Adikarya. Ya Masjid Istiqlal kae, Stadion Gelora Bung Karno kae ya. Lan uga jalan tol pirang-pirang kok Nduk klebu iki sing lagi digarap ya kuwi tol Solo Jogja sing insyaallah sok September wis rampung lan dawuhe para pepunden sok ya bakal syukuran meneh wayangan meneh. Ngono. Iya, ngono ya Mak. Ya semoga-moga sembodo kang sinedya rahayu kang tinemu Basuki kang KSD. Pancen kudu kaya mengkono kok Nduk. Kaya ngene Adikarya nggene dana rasa marang para warga masyarakat. Lho kuwi esuk mau wis ana gowes sepedaan. Bengi iki budaya digelar wayangan kaya mengkene tur yen ana bejane awak bakal antuk wujude door prize sing cacahe ora kurang dari 25 door prize. Ya, ing antarane lha iki tak pamerke dhisik men ora kundur mengko. Ana rice cooker sing cacahe 10, sepeda sing cacahe 5, TV 3, handphone 5 dan juga sepeda motor Yamaha Mio 2 buah. Lho kuwi. Njur kuwi le apa kuwi ngumumke pemenange kapan? Engko sak senengku, Nduk. Iya, Mulai tak omong jam 1 jam 2 mesti do mulih sik ning angkringan ning hik sik. Jam 1 balik rono ngono ndak. Pokoke spontan iki tak umumke. Yen ra ono
Angus. Sepakat. Ngono kuwi. Lah, iki ana bintang tamune ya kuwi ngantarane Mas Jo Kritik karo Mas Jo Kluthuk Duwojo lan uga Mbak Niken Salindri. Oh ngono. Saiki sing luwih dhisik tak aturi munggah nang pepanggungan ya kuwi Duwojo, Mas Klitik karo Mas Kluthuk men menghibur marang warga masyarakat sing kepareng rawuh ana ing exit tol Banyudana Boyolali. Ya, hormati nganggo apa? Srampat wae. Ya, men gumiak mung panggunge jembar, tendane ya megah lho. Ayo. Kowe iki jane ngerti karo irama apa ora ngerti karo rusak budaya nggih ngeten niki. Rusak piye mbok gonta-ganti kok. Ha kudune ya manut irama, manut patet, manut laras, manut gending. Kita Mas. Inggih ngoten niku. Masyarakat yang hebat, masyarakat yang cerdas, masyarakat yang budaya, ini harus kita saling menghormati dengan adanya budaya Jawa. Mula bengi niki luar biasa tepuk tangan untuk masyarakat Boyolali yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Jawa. Wabil khusus dumateng keluarga besar PT Adikarya. Nggih. Mula alhamdulillah jane kula pun geger kali niki pun king Blitar kok Mas. Perkara napa? Lah pripun to kula kandhani nek liwat tol mampir ning jaba wae aja ning res area aku susah. Sebabe. Lah niki teng riku salat bingung geger kalih wong kok. Maghriban niki wonten res area. Res area ya ana mesjite ana musolane. Wonten. Lah geger perkara apa? Lah kula pun maghriban bar lah niki dereng bar kok geger. Gara-gara tulisan niku lho. Enten tulisan napa? Kula mboten sida mergo enten tulisane kok. Piye? Ning rest area wau. Enten tulisane sing nggo HP dipateni, aku akhirnya balik ra salat akhirnya. Lho, ning masjid kuwi ana tulisane. Nggih Mas, cilik ngoten to. Sing nggo HP dipateni akhirnya kula balik. Lah wedi tibake rest area iki wonge kejem-kejem tibake. Ora kok perkara kejem ki ora. Lah kuwi mau nek sing nggo HP dipateni mau penjelaske Gus, penjelaske. Untuk menghormati, untuk kekusukan orang sholat kuwi sing dipateni kuwi HP-ne dudu menungsane. Kertase lho cilik ora enek untuk menjaga kekhusyukan ora enek kok. Tulisane iki mek sing nggo HP dipateni mek ngono tok, Mas. Tegese HP yang dipateni. Ora enek tegese. Wis terangno dhewe dik aku malah maksudnya ki ngene lho, mbok yo rada cerdas sethithik to. Nek sampean ki ngibadah, kuwi lak mbutuhke papan panggonan sing hening. Leres. Sing wening dadi yen ngantongi HP kae mengganggu. Ora nek tulisane mengganggu kok. Tulisane mek sing nggo HP dipateni mek ngono tok. Kuwi kok yen menawa muni. Ora tulisane yen menawa. Kok ngengkel lho kowe iki. Maksudnya nek HP-mu kok sak wayah-wayah. Ora nek tulisane sak wayah-wayah wong kertase lho cilik. Ya mek sing nggo HP dipateni mek ngono tok. Saiki upamane Allahu Akbar, HP-mu muni durut ganggu. Lho, mulane kok ora salat. Ora nek tulisane ganggu, ora nek dulu-dulute, ora nek tulisane ngono kok. Piye to cah iki? 2024 kok sik enek bocah pekok to ya. Kebangetan iki sampean iki dagelan kondang. Maksudnya ki ngene lho, Mas. Nek nggon duweni jiwa religi, jiwa agamis kuwi aja sampe papan panggonan ngibadah kuwi nggon terus mbok rusui ana swara-swara sing ora bertanggung jawab. Kok sik ngengkel, kok dawa men lho omonganmu iki. Domonge kertase cilik lek nulis ora bertanggung jawab iki ora cukup. Oh, dadi kowe nek tulisan kuwi terus sing nggo dipateni akhirnya aku balik ra salat akhirnya. Gak salat. Balik. Lah kowe nek balik ki aku meling. Nun sewu Mas Cahyo. Bakul ki mau ya nek sing kurang ajar. Lah nyapa? Lah kok nek ning kene ngarepe nek bakul gorengan to? Piye? Aja tuku kene. Wis mending tuku ning omahmu. Lah nyapa? Aku mau ning kono tuku tahu lah kok tak tekoki. Nun sewu bulik tahune pinten? Niki 2000 kalih. Lah murah no berarti sitok nyewu kuwi. Ora aku terus ngalih aku ra sida tuku aku. Oh, pekok kowe. Lah nyapa? Berarti Boyolali iki termasuk itu makanan itu termasuk murah. Sing ngomong murah sapa? Lah 2000 leh loro iki berarti sitok 1000. Pegah. Lah nyapa? Iki 2000 pira? 24. Lah kok mbok kon mangan tahu 2000 loro iki lho. Ora bosok wetengmu piye kowe? Bocah iki ra iso sinau taun ketoke cah iki. Ketoke kowe mbales sing nggo HP dipateni ki mau kowe. Lah mula dadi wong ki aja dedel-dedel. Mbok yo kita itu bisa menseimbangkan, bisa menempatkan dan bisa menyelaraskan siapa toh yang lenggah di hadapan kita tuh siapa. Bener. Gitu loh. Ini ada Bapak Mejen Purnawirawan
Bapak Dodi Usodo. Nah, Bapak Komisaris Utama itu bisa menyelaraskan bagaimana kita itu bisa sebangku dengan beliaunya gitu loh. Kok mbok omong nih? Ngapa? Saya itu sebetulnya sama beliau yang terhormat Bapak Maijen Purnawirawan Pak Dodi. Nggih. Itu saudara. Loh. Masih keluarga besar. Awakmu ora paham. Masih family ngono ya? Saya itu saudara Mas saya. Masya Allah. Niki wau lho, saestu. Jadi pamane adikarya wayangan dagelan sampean ya pas. Lho nggih no, karena saudara. Welok. Kula niku kalih Pak Dodi menika saudara. Lah kok tadi nggak jagongan, nggak ngomong-ngomongan Mau pedhot ning gone apa jenenge ning jero kene mau? tempat transit? Gala dinner mau. Nggih, kula ya sumdalu Pak Dodi. Iya, Pak Dodi. Pak Dodi langsung ngendikan, "Saudara siapa?" Saudara aku. Lah ya jare saudara. Kuping kuwi bosok piye jane iki ya. Ndak majuan. Lah ya malah ketemu karo Pak Dodi ning jero to. Jare ngarep mau sampean dengan Bapak Komisaris Utama. Saya Pak itu Dodi. saudara. Lah ya kok gak jagongan, kok gak akrab banget. Loh, kuwi kok ngengkel mau kepethuk ning burimo lho. Muni Sung dalu Pak, ngono lah kok Pak Dodi nyauri, "Saudara siapa?" Berarti kan saya saudara. Kowe goblok ya antuk. Wong ki nanggere rung tau pedho untuk perkenalan iki mesti takone ngono salaman plek to mesti. saudara siapa? Saudara siapa? Kuwi Lah iya berarti kan kula saudara. tegese takon kowe iki sapa ngono lho. Loh, aku jok nutukno lho. Aduh mati aku. Sampean ketoke ngejak dagelan ki kleru kok, Mas. Iya. Wong sing diangkat ning gone panggunge Mas Cahyo ki paling tidak Tapi dulu satu leteng. Oh, Wah. Iya, Pak Dodi itu satu leteng waktu dulu beliau Bapak kan Purnawirawan dari ya Maijen itu Mayor Mayor Jenderal Jenderal. angkatan anu nggih, darat nggih Pak nggih. Nggih. Kalau bapak saya dulu AL, Pak. Angkatan laut. Anggota ludruk. Biyen niku Ki angger jebles kok contonge iki. Angger AL ki angkatan laut, adik ki angkatan darat, Lah, aku ki angkatan udara. sing ngomong angkatan laut sapa? Aku ngomong AL ku lek disingkat ki anggota ludruk kok ngengkel iki. Lek AK aku ya anggota ketoprak. Oh. Lah awake dhewe iki termasuk AW. Apa kuwi? Anggota wayang ngono lho. Tapi duwe pangkat. Duwe pangkat niku letkol, Pak. Letnan kolo, oh kuwi mau sik guyon. Nggih menika guyon, tapi sekarang saya berbicara serius. Bapak kula menika letkol, Pak. Letnan Kolonel. Mboten kelet nengkol, kernet Bapak kula niku. Masya Allah, astagfirullahaladzim. Dadi Mbok yo nglenggahke Mas Cahyo. lah nyapa dilenggah ning iso lingguh dhewe dilenggahne iki apa? Apa dalang iki lara ngono piye Mas Samu? Maksudnya ki panggung iki kagungane Mas Cahyo. Sing ngomong sapa ki tek panitia iki tukang terop. Ora Mas, kok gitu ki. Sing goblok ki sampean iki lho. Lah, Nuwun sewu. Neng kene iki ora mung banyol tok, Nah. juga menyampaikan visi misi untuk Lah, pencerahan ini- warga masyarakat supaya adikarya lebih maju, lebih ke depan dan lebih menang. Ngono Ini kuwi. lho. Salah. Maksudnya ini. Adikarya ki muga-muga lebih panjang kok lebih maju. Loh, Kok nang ndi-ndi semboyane ngono Lebih kuwi, semua panjang. harus Sing penting ki maju. lebih panjang. Indonesia wae maju tak gentar. Ngono kuwi kok. Maju tak gentar. Adikarya itu lebih panjang mergo urusannya karo infrastruktur perjalanan jalan tol. Tadi muga-muga luwih dawa. Lah lebih maju lah kok ngendi-ngendi malian, Pak. Oh ya bener Mas, jenengan iki penemune ya bener ning kurang bener. Alasannya jenengan apa kok lebih maju? Loh, neng ngendi-ngendi nun sewu. Perusahaan apapun, instansi apapun, bahkan sekolah apapun pasti mendoakan supaya diberi maju, supaya lebih sukses, lebih menang dan lebih eksis. Alhamdulillah. Ini kata-kata bijak kok. Maju lebih. Menang. Sukses. Sukses. Lebih Jaya. mendijaya lebih maju. Berarti lek maju niku Menang. urung mesti. Loh, neng ndi-ndi maju ki menang. Urung mesti. Lomba tarik tambang ke maju malah kalah. Kok iso ki tarik tambang ki lho? Mas, mau apa rung mbok lunasi to? Ayo. Kok kita karo jenengan kok kaya enek konflik ngono lho. Kata-kata itu kadang-kadang niku lek kula anggap niku kadang-kadang dari sudut pandang kita masing-masing utur mesti bener. Jenengan ngendikan pripun wau? Wong sing maju mesti Menang. urung mesti. Lomba tarik tambang ke maju malah kalah, mundur malah menang. Itu salah satu bentuk filosofi kegagalan adalah kunci dari kesuksesan. Waduh. Loh, niku lho Mas Cahyo. Kan sirah kaya super tetra kok iya iso. Muni kaya ngene. Lho, kok aja nyepelekne aku kowe. Lho tapi paling tidak itu niki ndudoke nun sewu Mas. Dudu napa neh? Yen Mas Kluthuk niku lak sik sedulur Sinara Wedi kalih kula. Biasa, aku lek ketok pinter nu mbok aku dulur aku. Raimu. Nun sewu.
Nek Mas Cahyo itu kiai ini lah pendiam, seperti Bapak Mejen, Bapak Komisaris Utama, Pak Dodi. Beliaunya itu pendiam. Mas Cahyo pendiam. Siapapun kalau sosok figur yang pendiam itu pasti berkuantitas, berkualitas. Air berenang, pripun? Air beria, tanda tak dalam. Air tenang menghanyutkan. Iki lho. Padha karo black ngerti to? Nggih. Black adah kerupuk kae. Lek dijawe lak breng diantem mak blenyok. Tegese pripun niku? Wong kakean omong kuwi ora nek gunane janji tanpa bukti, hanya untuk menyakiti warga masyarakat. Berarti pepatahnya pripun niku? Heh? Air tong kosong berbunyi nyaring. Wong kakean ngomong Ora ana gunane. berarti secara tidak langsung pada malam hari ini jenengan niku ora sadar. Lah aku linggo nang kene ke jam 09.00 ora sadar piye to iki? Jenengan ngendikan bahwasanya tong kosong berbunyi nyaring. Berarti wong kakean ngomong ora enek Gunanya titik. Jenengan niku asmane sinten? Lho, Cahyo kun tadi. Ngasta napa? Dalang. Sore nganti isuk omong napa mboten? Lho, Sing ngomong ora enek gunane sinten? anane omong aku ditanggap nang ndi dalange. Tapi omong napa mboten? Omong. Lah nggih. Sore nganti isuk omong napa mboten? Omong. Lah nggih omong. Aku nyatane ya dadi dalang kondang, nyatane ya laris, dinyange ya angel ram. lho. Kose, sampean aja ngono kuwi, nun sewu. Apa to sebabe aku kok omong? Napa? Sing nggih omong apa? Lambe. Mergo aku duwe untu. Anggere duwe untu, Lambe. mesti ndo iso omong. Lek ndek untu, Iso omong. grajie untu tok ora omong. Aduh.